wa ta'nahu lan paring sinten ingsun Allahu ing Nabi Ibrahim fid dunya ing dalem dunyo hasanatan ing kebagusan Nabi Ibrahim yang donyo dikake kebagusan tegese apa iya utawi hasana kebagusan iku atana'u pengalem al hasanu kang bagus fi ahlil adyani saben -saben ahli adyani ing dalem saben-saben ahli agama kabeh ahli agama itu muji Nabi Ibrahim kabeh ahli agama muji, muji Nabi Ibrahim wong yahudi muji Nabi Ibrahim Wong Nasrani muji Nabi Ibrahim. Ya luar biasa wong Nabi Ibrahim. Wong Nasrani Nabi Muhammad gak ngandel. <gih> wong Yahudi Nabi Muhammad juga gak ngandel, tapi Nabi Ibrahim dipuji. Mereka memuji Nabi Ibrahim mengaku pengikutnya Nabi Ibrahim. Wong Nasroni ngaku ngikuti Nabi Ibrahim. Wong Yahudi yang ngaku ngikuti Nabi Ibrahim. Wong Islam sing digo Nabi Muhammad yang ngaku mengikuti Nabi Ibrahim kan <gih> ngono. Nah, iya, dia dipuji, memang kalau Allah dibuat dia itu memang terpuji, dipuji semua aga, agama. Itu Nabi Ibrahim, luar biasa Nabi Ibrahim. Jadi neng dia dipuji, ya. dikei Allah, dikei anugerah Allah hasanah, yakni dipuji karo uh, piro-piro ahli agomo, kabeh ahli agomo memuji Nabi Ibrahim. Wa innahu lan yakunu nabiyyu Ibrahim fil akhirati indal akhirat iku lamnal salihan termasuk wong sing soleh dadi di akhirat termasuk orang saleh yaiku alladzina rupane wong akeh lahum iku kedue alladzina ad darajatu ta'i pirang-pirang derajat al kang luhur dene nduwe derajat sing dhuwur nabi Ibrahim iku nuli paring sapa ingsun Allah Ilaika eh eo, bu, bu, kok paring. Suma nuli paring wahyu nggih. Sinten ingsun Allah ilaika maring sira ya Muhammad hey Muhammad anita ani supaya anut sapa siro millata a diina ibrahema ing agame nabi Ibrahim kon anut agame nabi Ibrahim hanifan halecon hani, condong yakni kita disuruh anut na agame nabi Ibrahim ya ni condong neng gone tau tauhid nggih. Ados sangko si sirik